Jadi, seorangnya lah ini uang, kira-kira lah ini sebuah behi mendalami tentang Pancasila lahir karobati ini. Ya, seorangnya sa -sa ini sing dipelajari isi Pancasila ya, sampai dijiwai. Kira-kira rakyat ini maling sekali. Boleh, bahwa dasarnya percaya diri ya, okay. wadiharwawai Dewi, orangnya ora nyalahne Makanya ajaran Jawa Tukang Bayi kan itu. Lha le wong sak donya iki dasare ngono kuwi kira-kira gak nek maling takutlah sama Allah. Eh, Tapi dengan dirinya tidak takut. Penjarane nganti gebeg kan. Kuwi kasus nyatakane Fakta wae niku, Mbah. mungkin ya mireng yo. Okay. Takutlah sama Allah. Tuh. Mbah, uh... asal usul di nama Tuhan niku sejarah pripun bala menggoti jelasakan ngaji rasaki cara katang nganti awal nganti akhir kan wis jelas toh Mangkane lek wong Jawa kitape kan ada makna, okay. adam iki suwung makna iki ana ya. Terus diambil dari huruf rong bulu. Jane tadi ya lho dadi nganti mbahno nyebarne kitab adamakno iki tumratno panganan iki ora panganan mentah. Wis tak olah tinggal ngemplok. Oh, nggih wes telas. Nene maksude kabeh wis telas ngono lho. Dadine ora usah dadak goleki. Lah terus Jawa Dipo iki nganti dikagumi dunia leh. Krana apa? Nalika Sang Hyang Tunggal nyipta jagat sak isine kan wis dikwingenani kan tak jelasne. Jenenge Jawa Dipa jelas ba, repot <laughs> Mbak keyakinan sebagian tiang Jawa itu kan mendefinisikan tubuh Tuhan itu kan ada dan nampak Mbak nih mm -mm. ni, ni, artinya ni wujud niku ini ni kan ada dan nampak nah ini sifatnya Gusti Allah niku wujud nah niku pripun Pak padahal Gusti kan betul wujud Saiki ngene. Lek tentang Gusti Allah sing wujud iki mangkani Allah wujud kuwi ya proses lho. Hmm nggih. Proses sing tak omongne Jadi ini, ini careme kakung putri ya bareng tumurune Mahkutoro MHA Manunggale ane Adam ané Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji terus lahir wujud raga sukma Allah wujud ki mau. Dadi kan proses kan. nganti dat sifat afengal asmo lah nali konang kandungan jani kan wiswinya nani kan yusta okay. jelas nih tuh makanya dulur dulur sing podo ini sing rungok nih suara nih mbah nih Rene ini gurgari nyata nih, oh menungso nih kita sing ngomong ngono, bis Lah terus iki mbah no memaparkan lek trae ngaku wong Jawa kudu ngerti kesaksiane Jawa. Iku maksude pripun, Mbah? Dijelaskan jelasake, Mbah. Lah, kesaksiane kan jelas to. Yeah. Ya lek min dulur-dulur sing teko agama Islam kan diarani syahadat ya, Le. Yeah. Lek wong Jawa kesaksian. kesaksian. Lah, kesaksiane wong Jawa kan jelas. Sun miwiti syahadat panetep panoto ageman. pane raga yeah. kang Sumeneng rohilapi Sukmo kang ngono teleenge ngati urip wawayangane Nur Muhammad lakuning rasa kang dadi lajeringng urip yeah. kang nguripi. kang wujud sampur nakna Allah wujud ya aku kue-kuwi mam Dine aku kuwe nalika lahir, wis kenek diarani Allah wujud. Ya wis kenek diarani Islam. Nangjane sak bumi, kureping langit, kang wujud, kang urip, kabeh umat ingsun diarani umat Islam. Ingsun kang nguripi nganti panggonan ingsun ngebaki jagat, jagatku, jagat cilik, jagat gedhe ingsun tanpa ambedaake. jelas tulisan. Tapi kenapa ya kok urung ya bener dan ini, krana durung paham iki cara sing iso mapane sik urung enek sekolane. Lah engko lek sekolane mulai cilik didikani. teko iki umur 17 e kira-kira wis padha Karena Pak Jawa itu bi tidak bisa berkembang, krono ya ora enek sekolane terus kitabe kena diarani kitab teles mulai saya titik-titik tak jelas nih kitab garingi hmm. nah ini kan sing teko sawung nusantara ini termasuk sumpah gajah mada li, ter, tersirat ya ini makanya sawung ini jago nusantara nali kondisi yang bisa menyatukan nusantara adalah yang gajah mada jadi sumpah palapanya Gajah Mada tersirat dini Nilai Radhi yora ya ora iso apal Niku berarti kitab garingi tiang Jawa Mbak Nongi Iya kitab garingi wong Jawa Lagi kan nenek selama Pancasila dipakai dasar negara Negara Republik Indonesia Mojopahit akan tetap ada karena pancasila adalah ageman bangsa kan jelas hmm. jadi pancasila mulai mojopahit itu udah terbentuk pancasila gitu loh jadi siapapun juli kalau orang itu me... menjiwai tentang isi dari Pancasila udah cukup ya. Deh. Jadi yo suara nyalahne wong. Kira-kira lek wis kabeh mendalami tentang Pancasila, lahir karo batine, ya saaraane so, so, sing dipelajari isi Pancasila ya, sampai dijiwai. Kira-kira ora -kira enak maling kok, Le.

jenengan mungkin ya mireng ya. Takutlah sama Allah. Tuh. Mbah asal-usul di nama Tuhan niku sejarahipun panjenengan. Monggo dijelasaken, Bang. Saiki ngene ya, Le, sekabeh swara sing nganti ngombroworo ngebaki jagat, Tanpa Tanpo enek lairine manungsa ya gak enek swara ya, Le. iso muni tuhan neraka suwarga. Ya yes, pokoke swara sing nang donya iki ra apa sing nggih Terus lek like, ora ana aksara apa sing nggih nulis. Dadine ora sah mumet-mumet lek like, mumikir. Hah? Nggih. Ya yes, bayangno lek like, ra ana menungsa Pahat padahal dulu kewan dhisik lek sing dicipta karo Gusti Allah Imu. Menungsa barengane karo setan. Mangkane setan yo aja disalahne, setan iki yo bener. Geres mbah niku. Karena apa? Setan itu untuk mengimbangi menungso. <tuh -tuh> Dadine kangge goda menungso, lek digoda ping pisan ora keneh, ping pindho ora keneh, ping telu ora berarti menungso iki imane wis tegak, malah dituntun nang jalan ke jalan Tuhan. Tapi lek digoda setan pisan nek ya dadi balaku kan <laughs> ngono ya. Dadi isine-isine isen donya enek salah karo bener ngono lho lek. Dadi imane dereng kuat Mbah niku. Lah ya kenyataane ngono. Manggane monggo Islam silakan. Tapi kudu iman dhisik. Lek Islam, Islame ora iman, kedadeane kaya ngono kae. Nyalahne kancane, ngapirne kancane kan gitu ya. lek diarani kepinteran nek ora gelem kan ngono kan tapi yo kuwi Mbahno ya ora wani nyalahne lho le tre yo ngono kok okay. tapi sakandene salah kan resiku kan nanggung dhewe to Mbah eh, ini, salah satu aku niku kan wonten sing dinamakan nabi ya Heeh. Mm -mm. nabi niku kan manusia pilihan ya yeah. nah, pripun carane Tuhan niku untuk menentukan manusia pilihan terus nabi ngonten niku Mbah ya saya ingin ini ya jadi ini ya manusia bisa untuk pilihan tapi apa ya to toh menuso dunia ini nggak tahu salah Wes jawabane Mbakmu nah, itu. Kira-kira enek menungsa sing sak donya gak tau salah, ora tau zina nenek ora? Ayo. Seduyut. sak donya ki wis kinodrat ya yeah. Kinantelan salah harus bener nalika bayi lair cengir kan wis jelas ya, Kodo alame. Nangis karo guyu. Wis jelas antaraning bunga harus susah, Loro penak, bejo cilaka. kan? Mana loh? Hmm. Udah sampean percaya pola lek Nabi Muhammad di ni lahir. Nih, e, tengah jinin percaya belum? Jelek, gula percaya, anak ini percaya kan setiap di nol kelahiran ini diperingati harus dulur dulur gue okay. yo. Nanti bocah cilik nggak cak mining nanti apa ya le? Jelas yo, TKI lahirin Muhammad, na, kanjeng Nabi Muhammad kan dinani Senin, bulannya Maulud, tahunnya gajah, bapaknya Abdullah, bujuni Aminah kan jelas kan, lahir, bener lahir, lah terus lek kepercayaan orang Jawa, di mana kita berlahir, ya disitulah letak tanah suci mu, lah le jelas leh, lahir Muhammad nama Mekah, jadi sana itu Tanah suci nih Nabi Muhammad. Lale aku kuwe lahir nantar tanah pulo Jawa, tanah sucine ya tanah pulo Jawa. Aku meluruskan lho ya iki. Berarti ini ngotan, uh, istilah nama suci niku kan <coughs> tepat suci niku atah bae. Okay? Ya, okay. ya silakan dulur-dulur Lek sakandene ingin eh uh, ngomeng Nabi Muhammad ya Lek. Kalau orang Jawa kan jelas ya Muhammad e Wong Jawa diarani Nur Muhammad. Bukan Muhammad Nabi lho ya. Mangkane shahadate wong Jawa jelas. Sun miwiti shahadat pan atapan oto ageman raga kang jumeneng roh lapi sukma kang ana telenging ati urip wayangane Nur Muhammad kang dadi lajering urip. Kan jelas ya? Okay. Nur Muhammad. Makanya ya kuwi leh, Nur Muhammad kuwi sing ora kenek di foto. Ya lek kira-kira menungso lair lumrah kira-kira kenek di foto kok leh. Masak ngera kenek di foto? Nek. Ya saman leh, ya teka Pak Kiai. Pak Kiai, foto ni Muhammad ni ku mboten enten ngono. Berarti <laughs> ne jelase. Hmm. Ya wani le kudune, oleh ya kuwi fakta sejarah kan lahir ya. Betul. Lho le lahir ora lahir menit tiap Maulud ya. Kok piye diprengeti kelahirane? Nah, iya.